Kesenianipun Riok Mbolo Dukuh Lor sak lami-laminipun. Nggih. Ugi ngedalaken malih ingkang wujud jenang pliringan. Lah jenang pliringan punika wau ingkang dipun sengkalani menika nggih menika teblat sekawan gangsal kalenggan awit menapa menika dipun sengkalani sematen ugi wonten Gruda Sengkala saking teblat sekawan gangsal kalenggan kasilakna papan wonten papanipun piyambak-piyambak mun ngantos ngganggu ngridhu dhumateng Nariswari Kencana Budaya ing titiwanti dalu punika sampun manjing asma nggih menika Riok Mbolo Dukuh Nariswari Kencana Budaya punika wau. Ugi malih menika jenang ingkang setunggal bab punika wau. Menika supados ilang jenang manjing jeneng kasesanan kula panjenengan sedayanipun. Ugi ngedalaken malih ingkang wujud angsangan ambengan ingkang setunggal bab. Lah angsangan ambengan ingkang setunggal bab menika ingkang suka dipun prengeti nggih menika sak lebeting pathok sak jawining pathok bumi pekarangan riki Ibu Ngatiem awit menapa menika dipun konmati sematen ugi sak lebeting pathok sak jawining pathok Ibu Ngatiem menika kangge olah krida wonten ing seni reog ampun taken ampun tambuh ampun ngruda rawan rencana menika ndamel reog dados Riok Mbolo Dukuh menika ampun ngantos dipun gruda lawan dipun rencana dumateng sak lebeting pathok sak jawining pathok Ibu Ngatiem wiwit dinten punika menika ugi dipun sengkalani ugi dipun hormati sak lami-laminipun.